Assalamualaikum. Ini mana? Aku neng iki terminal. Karena Aku mulai ning terminal jam 6 mau. Oke, berarti. Iki ning di sini omah. Buru berangkat. Karena siapa? Aku dhewe rayang ning kene yo oke. Wong-wong do senam. Bapak-bapak, anu bocah-bocah kita do. Ya mungkin wong kerja do lari-lari ning kene dianggo sepatu. Yo bapak-bapak yo mungkin do golek anu lah keringet. Iki nyong aku yo cah telu. Karo koncoku sing ganggon prapatan kae to. Kae do lari-lari. Nek nyong kan ora mlayu, manggon. Cuma koyo senam ngono kae lho. Nek sing koncoku loro ki muter kae mlayu-mlayu. Ayo sini omah. Buru berangkat. Ya jam piro lagi wes? Tengah 7 to? Gimana? Memang ini persiapan. Oh. Persiapan. Iya. Yo, assalamualaikum. Insya Allah.